Wayahe praya teko kono mang. Iya wayahe. Lah wong gedhi ngene. Oh, balik niki iki lho Kak San. Berarti sarah kono lho iki, balik iki. Iki sing kok kene kan balik iki San. Enggak iki cilik ini. Iki kok keren iki. Kita nih, apa ya kuat cilik. Bisa ngono kuwi to. Golekne selang utuh iki dinyogok. Selang. Sak rol utuh. Ora nek sapa dia piran iki. Cilik kok lagi. Gedhi ya. Lah nek kono di gedhi kok ngeten kok ora aneh ngono lho. Di gedhi. Gedhe kok ngono kuwi kok. Mungkin tak umbul ning sira kuat ngono Kang. Iki urung teko wae. Umbul ning kono. Ya ndek golek selang utuh. Jane godi. Selang sak rol iki minimal. Toko kono nek ya. Iki nyogok. Bocor. Oh, temu molone. Gede ba? Hah? Gede bocare. Ngene iki ya Allah. Layar ramini. Ulu. Ora. Tak deloke. Ulu banget. Delok temu. Ulu. Temu kin. Foto ning iki wong. Layar ramini. Alin duduk kelar kaya emu temane temune ning kono kuwi. Apa? Jebol ba? Hah? Jebelan. Iya. Yang nanya tuh kono lho. Saya tak golek kok teles ning ndi ya. Yang kalian layani ya rakyat. Ayo Bang. Kita kata. Ah, nang itu kayune. Kang iki, Bang. Loh. Itu kelar koyo ini aku ning ndi arek ngono. Dadi yo banyu nang kalen iki. Iya. Awas hati lho. Ora open aku. Kaya ngene iki wae ora. Itu kita ngene iki. Gede gole. Nek. Yo gede lek koyo ngene iki. Saya tak golek. Iki rering metu iki pagah buntet iki. Jian pangkan. Yo kalau dijebol kok. Buru banget. Yo ramat tuh mau kono jebol kok. Di semono kuwi to, Bam. Tek dengkulmu kuwi. Tesano kuwi kok pitek lho. Sampean? Iya, yo berarti gede wong iki untuk nimbre ngene iki. Lah iya. Lah ya ditambung-tambung ora. Tak golek. Ora kene ngendi aku ngono. Aku dhisik sambungane ning kene ora aneh. Iki ki apa dibolong apa sambungan tepeden ya? Ora balong Mbah. Iya. Ora dhuwur, Mam. Jeru sian kan? Jerune pacul. Iki kok. Iki kok. Iya kuwi San. Duk kuwi. Bukae wong ya. Dibukae. Nyarah mawon. Dibuka iki mriko. Iya. Pokoke yo teko kono nek enek tenagane dibuka nyarah. Gerakne. Lek pamane ning jebol ngono barang kan ndang konang. Iya. Ki ditumpangke dhuwur ngono ae kaya seleng biasa kuwi ya. Lah ngono ku ora roh maneh. Kuwi mending dikopateni kono. Engkang nanti patene ora nanya ora yo ra metu kene. Berarti kono duduk lah wong ngene. Sing kono niku ra golongane kuwi. Ketoke. Ti anu wong dilek ki lho. Kono sambungan. Urung karo dongkat. Ya ngono iki dhisik anu wong iki. Disambung ae kono. Disambung iya kene. Kene keter. Dadi delok angin-angin kuwi ngono. Awas kelar koyo ngene iki paralone putih. Ah ya ren ngitan. Mana kene iki. Niki. Nah, jerune ngene iki. Terus bencana ini bencana. Saya ngumpul iki, Mbah. Ini cek saya ngumpul iki. Mungkin semeni iki. Sara-sara lho ketok to mamaku, Mas. Sara-sara ae. Kene. Iya anu putih. Enak putih. Enak putih kok. Satu keluarga yo ngene lho.
Ira. Sapa sing mulang kok? Sapa sing mulang kok? Ira. Muncul ngono. Kuwi ndak milih ngono kono kuwi. Ya itu itu pasti Kae itu milih semono kae. iki dulu kan. Kuwi yo regen lho kuwi sakjane. Semono ki miline mingan. Ren kulane nang anu ne. Bocoran ne. Pokoke iki ati ketok di kabeh awet kok kulon kono teko kene. Iya, orang ki kaya selangan iki, kok maning bocore yo Aduh. Mana belakar paling pisan. Gile. Kono, rono no. Dadi ketane kabeh. Koci ini mati ngono ki, Pak. Iki sing iki. Ora, cilik dhewe iki. Ora ne. Kon dhuwure rene. Apa rame diselangi namono. Cilik nang sisi sing delok iki lho. Milih rita. Cilik ning kono. Cilik. Selangkinya tuh sore ini kalau boyo cilik ta jantene. Banyune Selang iki. Kuatir sak selang ngono aturan. Lin kono selange kira-kira ora milih kabeh. Ora milih selangi kabeh kira-kira paling. Yo ora milih kabeh. Duduti to iki, Bang. Heh. Ya mesti tak duduti to. Ning kono. Iya. Yo milih kabeh. Yo milih kabeh. Domong ini kono kaya anu. Bek nganune kae klar muwegung. Yo mesti yo karo ngember kotaan. Di masa yang bakal dipecah Iya kok orang ambil dah. terus asal. Ini kilo, bolang kilo. Wis semono kae. lah kuwi angin-angin ngono. Iki angin-angin iki. Heeh, paling. Kuwi semono kuwi mingat. Iki berarti lek kesumputan ning kono, lek tianu metu angin-angin iki. Iya, banyune ya metu kono kuwi lho. Heeh. Lek nyatu kono kesumputan. Ya semono ora gedhe. Iya. Wis sak Iki selang. angin-angin. Ya blek kudu kaya ndure mbah yakun kuwi. Iya. Oh, berarti ki engko lek nyatu kono kesumputan. Iki kan Iki munggul. munggul. Iya. Oh iya lho. Oh, ya kesumputan sing kono berarti arahe. Yo ora kekek mergo nyengkan lho. Sing kono. Lho. Bisa mini. Yo semono gedhine ayo kono anu. Iki suwe kudu oleh sepi ra. Sapa? Iki kuwi ngono kuwi. Yo iki maling gombah men. Tak ya kuwi Kompane raken. Cepet kowe ning kono. Samene gini. Gila kenake tenan. Berarti ki iso rono iki kan. Iki kan ngati-ati le ner paralon. Ngin iki paralone putih. Marane putih cedeke. Lho. Gandeng, Gandeng, mes gandeng. Hati-hati tenan, gandeng. Kayak air mancur. Tutupi lek nek ini, lek kena. Lah kok ora kono. Ora gelem deh. Disumpeti. Lagi lunyu kalian. Iya, gedhe. Kuwi jalane disumpeti anu. Lek kayu ya berkenah lho kuwi. Nek ada dumbulne. Iku patute ning kono ki malah milih, enak angin-angin kok kene iki. Ning ndi? Ning kono. Ning sumber kono. Heeh. Jane nemu sumber sakmene ngono ki langgeng ngono yo. Ya kok gedhe ya. Sumber sak ngono iki. Nemu sumber. Sumber gayan. Jadi lah barang yang trek adi angin-angin ning kono ya metu ning kono kuwi lho. Banyu. Lagi kalau tak noken ketok wong. Tak no pisan iki ngono. Lah, Ger ya. kok tiuruki ya digelani dulur. Iki lho sing medeni iki. Pipo putih iki. Sing jero kene dhewe yo. Nek kono, jujur. Aja buka-buka coba apa. Kowe engko lek ngolehke anu, Komborita rene ne. paralon niku medune iki, paralon iku lek dhuwur lho. Dhuwur. Sing paralon putih. Dadi nempel. Putih ya. Agar gue disumpat kok yo ngetan kan. Lho, paralon putih ngono ku lho. Kok saya jeru deh kene. Iya. Yo, Iya jatuh gampang Mam. saya jeru kene.
iki meleknya jam 10 ngene ya bedeg dia. Ya ora bedeg piye. Wong iki paling engko ya teko bedeg lho. Bedege ora apa-apa. Apa tuh? Tak bisa seru kan bisa. Paralon malah pecah. Lek paralon iki kok dukune rasa melekan, gendul. Gendul iki pecah dari katar. Paralon. Ya terus ngono pipidek motor akan jajal ning Jawatu ya. Pipidek motor yang mak gendul. Dia motor sing ngono. Lek kejuan bolong. Itu kayu ampet. Ampet iki. Iki ngampet. Ki ngampet ya anu bulungan. Gowo rita yo ngene Pak Mamat. Ora kota rita. Ada kok iya iki kon ndek. Ya gede lho ki cak. Sang kok kayak bacul mungkin resiki. Ini datar. Ayo nih. Sini sing anu. Ngatas iki Gede iki anu bolongane. Cilik. Ya pas kelong pucuk. pucuk kelong. pangku yo wingan. Ya metu semono ke yo ora ngetan. Nah. Kene ndek iki mulai. Kuwi. Iki mulai apa nih? Urung tembus to, datar. Iki. Wah, sik aduh, Jan. Tembel anu kok tembusan kok ben ketok. Kokono lek kokono kok ketemu. Kaya meh gandeng tok wong karo rene. Kita kok kayu ya iki. Kita Kita karo tek wong iki. tidak anu. Amit sama mati. Yo anu kok dhewe. Lu tek wong lekap. Iki rasane. Temu, datar. Iki. Berarti aku mah ya bener lek nggo gancuk emang ya. Aku kok kacau nggo tinggis. Halah, Seru banget teman. Seru, seru kene kan oleh kono kae malian. Junjung kok iki kono kae. Itu kok kira-kira oleh kono. Nang kok kaya ning dikon-dikon resesi iki lho. Iki, iki, iki pecah piye? Ora. Janji mak Kita dandani yo. Iya.